Ing sawijining dina, Jacinda, Fermi, Monica, Andika lan Chico oleh tugas saka sekolahe kanggo neliti panggonan wisata. Dheweke milih panggonan sing arang ditekani wong akeh. Poster apa iku? Tolong jaga sikap dan perilaku. Oh, poster peringatan. Wong lima kuwi nerusake lakune. Nganti tekan ing gazebo, dheweke banjur nulis pengamatan babagan objek wisata sing ditekani. Nalika padha seneng-seneng nulis, Cah, sik ya tak nguyuh sik ya. Nendi, kalau sembarangan loh. Ya ora. Chico lunga menyang salah sawijining panggonan ing sakiwa tengene. Sawise rampung, dheweke bali menyang kanca-kancane sing padha nindakake tugase. Lan ing perjalanan, Andika ora sengaja nendang sesaji. Ayo sak tinggal cah-cah lho. Yo, sak sore ya. Cah, itu gak sih dilanjutin di rumahku mumpung sepi? Ayo, aku setuju. Tapi balik sik, kalian yo ta. Oke. Siap. Banjur dheweke kabeh menyang omahe Monica nanging mulih dhisik kanggo saling. Pas teko ing omahe Monica, Deh kok kayak selamen toh, sama tutup teh. Oke. Wani ning mahmu suwun temen. Elah, amu sing ngene-ngene. Juran dik kowe ngrasa. Aku ngene iki ya wis biasa ae. Duh, kok kebelet nguyuh nih tau. Ngono jedengan. Ya ning mburi aja jadi ning mburi nenek wong. Coba mau jalan nang Cikai. Tadi. Ora. Enak lagi. Paling toh. Ini rasa omongan aneh ditentu jane malah jelek diteng mari. Kaya gelismen tau kok ya wis sore. Apa dilanjut sesuk ae, Cak? Pak, aku lek sesuk ora iso ana acara. Seumpamane dilanjut sesuk enak. Sae-sae. Cacah liyane. Aku isae kok. Aku yang mana tahu mau ngomong ready. Lah yo, sesuk ae ya Cah ya. Oke, rapopo. pas si asik-asike ngerjakne tugas, tibakno Chico malah keturun ing sofa omahe Monica. Kuman sih kowe. Bener apa-apa, pokok nang ganggu. Ya, Bu. Si
atur napasmu. Berbalik duit tau. Alah mimpi rasa pikir nemen-nemen. Tapi ngomongin tentang Nyapu tangan kuwi. tuh ya teman omah ini medeni tenan iki buktine aku karo Andika diganggu hal-hal sing gak benar. Lah aku lho ora tau ngono kuwi. Lah tapi bah, Wis aja dibahas nanti parani tenan lho. Jemare wedi malan. Apa-apa lho. buta ya, bilangan yo. Ora ana apa-apa kok. Duh, kamu mau koyo enak kan yo dik. Kok anjir. Wes lanjutnya kiai. Akhirnya wis mari ya, Cah. Engko sing jilet aku ae ya. Urunan pira Cah iki penake? Iya penak ngono ae uranan piro iki? Urunan 5.000 ae ya, Cah. Engko lek umpamane duwike turah dibalekne. Oke. Dik tolong juga duitku ning sami-saman kono dah. Ora nek kopi-kopi ngene iki. Rumah aku enak tuh iki dhewe lho kopi ning lemari. Tapi rumahmu serem. Serem ya wis rasan. Wis rasane ngomong iki koyo aneh. Ora mek nang omah iki aku gak diingin barang iki ke rasa ditutne. Kira-kira enak apa ya? Mangkane dijaga perilaku nile. Tenang sama omahmu ya, kalau buktine karo Andika kanggo diganggu ae kan mau. Tenane mosok to. Sumpah duwite mau ning pawon. Gila Ustaz sitaran kene. Enak ya? Saya jajah gak kepokne. Halo. Halo Pak, Kenapa tuh? iki kancaku ana sing lagi diganggu karo perkara-perkara gaib. Panjenengan apa saged teng mriki sakniki? Walah. Kamu di lokasi ini. Teng daleme Monika niki Pak. Jenengan teng mriki langsung mawon. Matur suwun sanget nggih Pak. Waalaikumsalam. Monggo Pak, monggo mriki. Ono apa iki? Niki lho Pak, rencang-rencange kula diganggu bareng gaib. Cerita awalnya kok piye wi? Alah, dideleng saka cerita iki mau, cah loro iki kena barang gaib. Wis saiki jebuken banyu kekno gelas engko kon ngombe. Nggih kula mlenian. Nantang. Niki Pak. Tawon. Yo iki ubenen le. Ngene iki didadekne pelajaran kanggo kabeh. Saben nggon sing diparani kudu njaga tata krama lan unggah-ungguh endi wae tempate. Nggih. Lihat guys. Ada sana, ada sana. Anjay. Selamat ya malam.
Deleng saka cerita iki